Mengko Mbak Rinvi kula aturi jumeneng saking Palenggan. Sepati to? Ya, dados celorot. Luar biasa. Waduh, lama tidak jumpa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Anu miki-miki, mie Mas Deni ya. Wes sampun nggih mie. Sampun, wilujeng dalu Mas Abah. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam, Masya Allah. Kita belum minal aizin wal faizin loh. Oh nggih, secara resmi begitu ya. Lewat lo monggo berjabat tangan. Oh, berjabat tangan. Lho ya no. Biar afdol. Amit yo Mas, amit yo. Nggih. Walaupun panjenengan kali kula menika sejarang serawung gitu. Ketemu baru 2 kali to. 2 kali ini. Ning tidak ada salahnya lamun to awake dhewe berjabat tangan. Betul sekali. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sehat nggih Mas Abah? Sehat panjenengan Mbak Rinvi sehat menapa mboten? Alhamdulillah sehat lahir batin. Alhamdulillah niki wau bidal saking dalem jam pinten? Tadi budalnya itu jam 7. Oh jam 7. Iya. Perjalanan berapa menit, berapa jam, berapa abad? 3 jam. Oh 3 jam. Sak macete 3 jam setengah. Nyuwun sewu Mbak Rinvi menika asli pundi to kok kula supe rada. Dari Tulungagung. Tulungagung Kota CT. Kota Senterewe. Kota Sentekere. Niki Astabrata cah Senterewe sedaya. Ada Mas. Dengan pripun niki wah jan nyenterewe. Wonten sing nabuh senterewe, wonten sing nyeleng. Lho, ini sing nyeleng dhewe. Nyeleng barang. Ana sing ngepang, wis akeh. Ana sing mecut. Sing mecut. Niku lah sing kipas-kipas niku. Bapakne sing ndi, Mas? Niku lho sing kipas. Lah niku lho. Lah niku pecut. Nah, maksudnya tahu dihukum cambuk. Panjenengan nggih biasane mengisi di acara Senterewe ngaten, Mbak? Ya, Senterewe, Kepangan, Kediri juga. Oh, tapi Kediri sama Tulungagung itu beda versi ya? Ya, sangat jaranannya beda gagrak. Betul. Nek Senterewe kan jaranannya kecil seperti ini. Ndi kuwi? Jajal to, dicekel to. Cekel bareng. Nah, ngono lho. Ini kecil seperti ini ya. Oh iya. Kalau pesan ini bisa langsung hubungi saya. Lha wong ya promosi bareng lho. Wong niki adol sedaya lho, Mbak. Oh, toh. Jenengan nek tawa niku berarti nyanyi kanca-kanca. Oke. Niki kula ndelok status. Kita sama seni tidak tersaing-saingan, Mas. Oh, enggak boleh ya. Jadi kita saling mendukung satu sama lain. Ya, saling mensupport. Wingi ndelok statusnya sing beduk nggih upload caplokan barang lho. Oh ya dolanan kenean aku ya. Luar biasa. Iki sing bagian ganong sing mana ini? Loh, niki saged ganong sedaya. Wah, iya ta. Dengan tuding ngawur mawon, foto ngawur, dumuk, plak. Berarti engko kudu dijajal satu-satu. Penting aja sing nika lho nggih. Sing mana? Masih gamblang aja. Mboten. Nggih. Niku pun paripurna. Lho. Maksudnya dari dunia jaranan. Niki sesepuh nggih. Sesepuh asepe. Oh, iki bapak. Nggih. Sampeyan kok ngono to, Mas? Nggih niku pepunden mriki. Oh, asli dari sini. Asli dari Nganjuk, ya. Oh, jenengan Masya sadurunge Allah. nembang, yalah ayo salam-salam dulu karo Iya. para penuntun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem warga desa pundi? Dusun Tampang. Dusun Tampang, Wilangan. Wilangan Kabupaten Nganjuk. Masya
Masya Allah, ini di rumahnya Bapak sinten Mas Akbar? Lho mosok durung apal. Aku mengerti niki Pak Maryadi no. Pak Karyadi kalian Ibu. Kali Ibu Raminem. Kalian Ibu Raminem. Ayo. Acaranya sunatan? Lho. Sunate Pak Maryadi mboten. Niki pernikahan. Oh, pernikahan. Mbak Yayu kalian Kopda Imam? Mas Kopda Imam. Oh, ada masnya. Iya, Mas Kopda Imam. Oh iya, pastinya didoakan dulu ya Mas Akbar. Semoga, Mbak. Ini khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin. Diparingi rezeki turah berkah babrah melimpah. Dek munggah ning Mekah. Amin. Madinah. Yen turah meneh kena nggo tuku lemah. Sa. Wah. Salah. Karo sapi perah. Iya. Niki kanca-kanca nggih pun nyicil lho, Mbak. Nyicil napa? Menabung bertanggapan arep rencana nggih tuku lemah kanca-kanca. Wong ngoten, Masya Allah, luar biasa tepuk tangan. Nggih, lemah. Sik to aja tepuk tangan, lemah sak kok Mas Tengguran. Udah sak hektar. Loh, sing penting titik-titik lama-lama kan menjadi bukit to, Mas. Jadi banyak. Sedikit. Ora kita nyicil sak Nah, sik. sak pot Dadi juga sak hektar. apa-apa. Nggih, luar biasa. Luar biasa. Sapa-sapa yang di live streaming. Oh iya, selamat malam Wilujeng Dalu, fan-nya Asta Brata Syuka. Ayo, fan-nya Mbak Rinvi. Langsung akeh fan-nya Mas Akbar. Mboten, kula niku mboten. napa kula niku namung Mbak, namanya kerupuk bawang. Loh, artinya? Ya nggih di dalam dunia wayang kula niku tesih belajar ngrumaosi tasih kathah kalepatan dan kekurangan. Oh, lek sampean belajar lah terus wong-wong ki piye, Mas? Loh, maksudnya priye? Maksudnya belajar itu tidak ada hentinya. Oh, Carilah ilmu begitu. walaupun di negeri Cina. Nah, ya ngono ngerti dhewe kok. Sampean suka bahasa Cina? Weh, cekek nglegek durung tahu belajar aku, Mbak. Iya, padha lek. Oh, padha. Padha lek. Nek Jepang saged, Mbak. Jepang saged. Nggih. Ning yo guru sithik-sithik. Contohnya, ayo contoh. Duka jare sing penabuh kula niku napa basa Jepange arigato. Arigato artinya? Arigato gozaimasu. Artinya apa? Apa ta? Boy mangono. Itu artinya terima kasih. Terima kasih. Wis. Hai. Artinya? Hai niku glegeken. Mboten hai niku iya. Oh iya. Ya. Oh, berarti lek di tekoni? Tekone hai. Sampean tadi sudah makan? Hai. Nah, iya artinya. Ngono dadi sithik-sithik isone. Oh, sithik-sithik. Sithik-sithik. Oke. Disapa ayo live streaming pastinya diucapkan selamat malam Wilujeng Dalu untuk kamera. teman-temanku. Kameranya yang mana? Kameranya yang di Sangat banyak sekali, Masya Allah. Ayo. Selamat menonton, selamat bermelekan ya. Bermelekan. Kita ya. Bermelekan. Muga-muga ditungakne sing memonitor nunggoni awake dhewe. Nggih, semoga diberikan rezeki yang berkah barokah. Amin. Diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan keberkahan. Untuk semuanya yang sudah mendukung Asta Brata Suka. Jajal Mbak, mikir dicekel kabeh siden-siden. Jajal sampeyan bengok Asta Brata kaya siden-siden sing bengok suka. Ayo. Asta Brata suka. Ayo jajal. Engko bar kabeh nembe dijajal siji-siji. Ayo. Bar poso ki tenagane sak pira? Nah, ngono lho. Biasane kan bar poso ki wis makeme wis normal. Iya. Sehat neh ngono ya, Mas. Jajal coba kaya ngapa? Oke. Mic-nya dipegang sendiri-sendiri. Siap? Siap. Asta Brata suka. Ayo, siji-siji, Pak. Kok kene. Kok kene. Ayo. Asta Brata suka. Apik. Semangat iki semangat. Kaya kucing gandhi. Iki 9,7. 9,7 ya. Apik, luar. Saiki sing kedua ya. Kedua. Asta Brata suka. Oh iki kalem Mas, iki versi sing alus. Bu guru. Oh niki Bu Guru. Jeno. Wah layakno alus lembah lembut kaya aku ngono ya Mas. Betul, jenengan nggih guru to? Guru. Nggih guru kan.
Mboten guru tenan nggih. Kula to? Nggih, guru. Oh, guru. Alhamdulillah. Guroni cah-cah niku. Iya. Sing kono. Angka 3. Ayo. Nomor 3, oke. Semangate coba. Astabrata. Suka. Oh, iki rada anu, Mas. Iki ngono lek carane montor iki sing rada magreng ngono kae lho. Magreng wong niki badhe rabi yo an. Oh iki, layakno lagi semangat-semangatnya ngono lho, Mas. Semangate wong arep rabi. Ya piro iki nilainya iki umpama anu? Oh, lek iki mau urung dinilai. Lek iki sing alus 9,8. 9,8 jejere. Iya. Jejere iki rada greng ngono mang 9,5, Mas. Oh iya. Malah sudah ya. Sudah. Iya. Sama seneng sing banter apa sing alus? Iya nonton suasana. Oh, nonton suasana. Nomor 4. Nomor 4. Iya. Astabrata. Suka. Oh, iki demenane sampean nek iki. Ngapa? Soalnya halus, kalem, sesuai dengan tema hari ini. Tema hari ini apa? Kan minal aizin wal faizin. Oh ngono. Iya, jadi kita harus yang kalem-kalem. Oh berarti itu menyesuaikan tema. Heeh. Iki 9,9. Jejerene. Jejerene. Lah iki ya Bu Guru iki. Iki Bu Guru? Bu Guru semua. Niku nggih pojokan nggih Bu Guru. Bu Guru, Mas? Nggih. Guru napa? BK. Oh, BK. Nggih. Monggo. Astabrata. Suka. Piye? Iki Bu Guru tenan, Mas. Bu Guru tenan. Heeh. Iki sing biasane ning gone anu apa jenenge? Pageran ngono kae lho, Mas. Lek nek wong piket, guru piket iki wis cocok. Lek iki ya 97. Wah 97. Anu suarane dosa mergo pun anak-anak siji. Wah. Berarti ibarate niku cara gender sangupane saya amba. Nggih. Terus terakhir Astabrata. Suka. Lah iki ya jelas 10, Mas. Wis dosa renek. kualat. Kualat ora 10. Tas minal aizin wal faizin. Lah saiki ngene, Mbak. Pripun? Unjuk kebolehan. Iya. Pancen sampeyan ini membawa kuda itu tidak ada salahnya. Dul. Karena permintaan tuan rumah, gitu. Bapak Paryadi kalian Ibu Raminem pancen sampeyan niku nembang terus engko bablaske irama jaranan. Oh ngoten. Ayo. Ingkang jaran jenengan? Loh ya saruno. Wong mboten bareng. Masa dalang kon jaran. Kuda-kudaan aku. Kan dalang Gen Z, Mas. Anu, saiki ana pamundutan iki mau. Pripun? Iramane sing pantes nggo jaranan. Iki ya ana liwung lali janjine. Oh iki gedrukan kabeh iki. Ninggal katresnan. Nggih. Ngaturke Bapak Lasiman uga hadir di lokasi. Ingkang pundi piyantune, Mas? Waduh endi ya mo ya lokasine? Lho sampean dereng kenalan to? Dereng. Anu sik, niki jenengan milih mana di antara 3 itu? Liwung, Ninggal katresnan mawon nggih. lali janjine atau tinggal katresnan? Sik, Mbak. Pripun? Niki dibawani ning ampun sampean ora apa-apa. Oke. Ampun sampean tak golekne masangan. Oke. Sing ngongkon ngendang sapa? Bawa. Bawa ki ora nganggo kendang. Bawa ki ora nganggo kendang. Ayo bawa. Roman belajar roman iki ngopo to? Ayo. Ayo, Mas. Bawa ki ora nganggo roman. Ayo bawa dikancani Mbak Rinfi. Nah, iki ngopo? Sepoti, Mas. Sepotono to, Mas? Lha cacah anggar ditawani kancane munggah ngaten dispoti saurane eman-eman tanganku ngono kok. Lah niki suara mempunyai suara emas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Kepareng Asmo. Ayo kanggo mik. Ini. Sesuk congkrah engko. Ora. Nggih. Pripun Mbak Rinfi? Iya. Siapa, Mas? Siapa, Mang? Mbak Rinfi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya rungokne kabeh ya. Iya. Rungokne aja, rungokne. Nama lengkap Mas. Muhammad yo. Ora ya. Kecrek mbokmu engko. Enggak, nggih. Nama saya Encus ngono tok. Oh, Encus. Ya. Nama lengkap. Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius
Aditya Purwo Febianto. Lah kok wangil men to, Mas? Angel aku. Wah layakno encus ngono kae men. Ben penak celokane cus. Oke, berarti kita bersama Mas Encus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Mbak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Gak aku. Tuwek wi lho wi. Berarti iki iso ya Mas Gak iso, gak iso. Kaget. Bawane sembarang, sing penting pelok. Ayo. Oke. Nganggo catatan yo ora apa-apa, digandrung tenan lho. Heeh, digandring Mas. Profesionalitas ora usah wedi karo yangmu. Gak ngerti aku saiki pisan. Oh iya. Lek ing combo ngono. Repekane wis apa apal? Nek Gak apal gelas ya. Lah iya dibukane apa? Apa Mas? Mas. Barang penting pelok. Nyidam sari yo kenek, yen tawang yo kenek, duh wong ayu yo kenek. Ya bebas wis. Jak ndelok gak apa ya? Ya apa. Mangga. Ya. Sembarang ta. Sembarang. Heeh. Sakniki. Sesuk wis kukut. Oh, sesuk. Saiki. Ya. Ayo. Pamerno suaramu. Anu ndak lirik ya. Ndak iki. Pangkur ya. Pangkur. Padalang pangkur. Ora apa-apa. Isone kuwi, Pak. Ora apa-apa. Nikar. Heeh. Kocok suruh mroto metu kucingan. Ayo. Mingkar mingkur engu kara. Dicekel tangane. Cekel tangane. Ndak ya aku tak nyekel sik ya. Tak nyekel sik kok tak kei. Jangan rumangsat. Iya. Tak sane sik. Kok nek ilang. Akarono. Akar rono karenan jariku ketititen mardi siwi. Dihidupkan suasana panggung di pangkuno. Aduh we. Ora apa-apa, ayo di pangku. Kuat gak ya? Kuat. Ya. Ndak isik ta. Anu, iso gak? Gak iso ya wis. Iso. Sik tak benakne sik. Leh mapak-mapakne. Ya. Los. Wih, iya. Jan ra koyo bengi iki. Sinawung resmining kidung. Kowe sing wedok niki pacare Cus niki nggih status ternyata lelaki sama saja. Gak apa-apa. Anu keweram bae sikilku. Ngene penak ndek ta. Sinuba Sinu Karto Mreh ketarto pakartine ngelmu luhur. Mbak Rinvi ditanya itu di atas klip apa? Sing pundi? Mas, Nggih, itu yang di atas klip itu apa? terpal. Ora romantis toh, Mas. Oh nggih. Lintang-lintang panjerina. Sineksen lintang laran sampean. Lintang lan rembulan kang madangi ati isun. Lha kula. Wong Banyuwangi iki. Wangi asli. Omahku endi ta? Jenengan nek njaluk apa tak turuti, Mbak? Heeh ta, Mas. Sing penting aja njaluk mutune lintang karo rembulan. Wah. Soalnya bakule gak enek. Rupane kaya taker peluntang iki iso ngono. Ayo terakhir. Heeh. Kang tumrap. Ayo. Kang tumrap ing tanah Jawa. Bareng ya terakhir ya. Bareng ya. Agama. Ayo. Agama ageme aji. Sampun guys, sampun. Sik ning kene sik. Iki digedrukne sik engko jaranan. Aku tak sing ngendang ae. Lho. Ku nek kisik kadung tak apale komah e. Lek apalan pitung dina pitung bengi lho. Ya wis. Ya. Ya ora apa-apa. Oke.
Terima kasih ya Mas Encus. Ya, ngono lho carane. Lu ngapalne kuwi 3 dina. Digedruk sik. Gedruk sik engko kedua, heeh. Lagi jaranan. Oh ngono. Ya. Lah malah lu ngongkon sinden pitu ki. Lah ya ngono lho. 50.000 iki. Jan rumaos kula. Ngobar jenengan ku anu, Mbak. Bar jenengan kan nembang gedruk wis jaranan nganggo jaran kuwi to. Nggih. Ngobar kuwi ya iso ngene. Oh iya, engko dijajal ya Mas. Kebon. Oh, kemu wis ngongkon-ngongkon aku saiki aku sing ngongkon. Iya. Oke, semoga Kang Mas. Gedrek nih, Cus. Ayo, coba celorot. Yo. Hey. Yes,
Anune urung lho ganungane. Lho ya. Digenepi ngene. Ngombe sih ya, mimik dulu wah luar biasa. Jan tabuhane cah iso pakem. Iya, Iya. Ready? Yuk. Oke, sudah ready Mas Sus. Yo. Heeh. Lho. Kaya ngono. So tak tuku aku. Hati-hati, Wah iki, ya menggoyang tampang. Ya, Wah.
apa ya? Dasa sing ibot atari. Oh. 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 Oh, wis kesel. Tepuk tangan. Sini dulu Mbak Rinwi, nggak apa-apa larang dulu sini. Dipegangi mic. Dan top. Iso jungkir ngono piye ya? Gimana komentarnya teman-teman Asla Brata piye? Nah, yo. Gimana? Itu masa ambekan, Mas? Lah iya no. Aku kan gini boleh enggak? Boleh, bebas. Oh, ben kaya mbak-mbak iki aku sungkan lah Iya bebas. Gimana? Komentar kesan. Aku karo ngene oleh enggak? Ayo aja, kaya ingkung. Nggih. Gimana? Pak ditabui kanca-kanca Asla Brata. Luar biasa. Aku sik pisan mikir lho Mas ditabui enak kaya ngene iki. Lah kae wis petuk no. Ning penak iki. Penak iki kae luwes luar biasa, iki perfect. Wah. Tepuk tangan to. Tepuk tangan bersama yo. Ora rugi nek ngapalne 3 dina mau. Ngoten. Ngendang. Jan luar biasa. Pun semangat to. biasa, Roh Masya Mbak Allah. Rinvi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel senterewe Tulungagung asli. Asli nggih. Heeh, tidak ada campuran. Pakeme ngaten iki. Pakemnya begitu. Nah niku dadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Allah, luar biasa. Asta Brata luar biasa. Anu istirahat sih, duduk sih. Oke. Tak selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Akbar. Ya, buah wilo, lek sangu apa kuwi juaran, ya, pentulan, gandongan, lah ya,